Iya. Apaan? Wong sudah sumbar-sumbar ning Ponorogo kene iki dulurku kabeh. Iya ya. Mudiar. Kok ora iso mlaku? Ternyata Gunung Semeru berat tenan dia. Ayo ora iso ngono lho. Kok dibedheki apa ya ora iso kok. Lah sego sekepel dirubung semut. Salak to ya. Kae lho mbok ya pinter ngerti salak. Cah Seragi pinter cah Ponorogo. Syukur ya. Sego sekepel dirubung semut iki Salak. ora sego mambu to Pak niku. Mambu sapa? Gendong. Mudiar. Agak ora iso. Aku malah kaya Kaya sapi wet. Kowe ngerti iwak laut? iwak laut. Iwak kali, iwak laut ngerti? Nggih. Iwak apa sing buntute ning ngarep? Mudiar. Ayo. Nggih. Ayo, mudiar. Iwak teri. Iya. Sugeng dalu Mas Gareng Tralala. Ije sugeng dalu Pak Sigit. Kok yo ajeg ceko ket biyen. Alhamdulillah Pak wis anane kaya ngene ora rubah Pak. Nggih. Arep dikencengke tetep ceko kok Pak. Oh, jenenge wae gareng kok ya ceko. Gareng, nggih, nek ora ceko malah ora gareng. Oh, nggih. Malah dadi Sigit Arianto mengke. Pripun kabare? Awit donga pangestu Mas Sigit kula pinaringan sehat walafiat. Kosok wangsulipun kados pundi Mas Sigit? Yo pandungane sampeyan kula sak kanca cakran ningrat isih stamina isih fit. Alhamdulillah. Masih 98% stamina. Bar dicek. Nggih, dicek. Sungkem bekti kula saestu mugi cakran ningrat Pak Sigit sak rombongan pinaringan kegiatan lahir batin anggenipun ngrembakakaken budaya. Amin. Sukses. Wong kula sak kanca niku nek ngrungkepi budaya lahir batin. Aja meneh kok ngrungkepi budaya, ngrungkepi bu sapa-sapa niku kula rungkepi. Ora mung budaya nggih. Bu termasuk bu liyane nggih. Bu Sigit. Pancen tegese iki ibu-ibu pesinden. Nggih, kuwi nderek nyambut gawe karepe ngono. Nggih. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka Tak nikah, tak sayang. Lho kenal kok mung disayang tok ki ya mane mantap. Tegese para penonton ning Seragi Sukorejo mriki takon kae sapa lho bintang tamune. Mergo Gareng menika kathah. Kathah wong niku mlaku buka suket mawon Gareng ndegul kok Pak niku. Heeh. Gareng akeh ra. Nggih, wonten ing Ragi mriki Serah Ragi kurang huruf S. adem Pak nek enten kopi mawon ampun es. Seragi. Oh Seragi. Nggih. Seragi Sukorejo Ponorogo. Wong kula nggih eling-eling Pak. Soale lali. Kula enten Seragi niki kula hitung sampun Ping pira? pisan niki Pak. Dadi Kowe kuwi lho Gareng Kondang kuwi. pisan Ya Pak. Allah. Pisan. Gareng Kondang kok lagi ning Seragi pisan. Nggih beda ro Pak Sigit beda mesti Pak Sigit. Sampun ping pinten Pak? Alah, padha. Padha ke umuk. Nek nampan langganan lah iku lagi Seragi. Sing muga-muga Pak Sigit sak rombongan manjing sing dadi sedulur kalih warga masyarakat wonten ing Seragi mriki. Asli Mas Gareng saking pundi? Nggih, asli kelahiran kula, asli lho niki. Kelahiran saking pundi Mas Gareng? Kelahiran kula tahun 75. 1975 kula lahir wonten Kota Gaplek Wonogiri sukses. Kelahiran saking Wonogiri. kok beda karo aku? Lah Pak Sigit lahire Kelahiran saking Simbok. oh nggih ya. Maksud kula Wonogiri ki duwe kandutan bareng lho. nggih simbok kula niku nggih teng mrika ngoten. Wonogirine pundi? Anu ngesor waduk. Pundi? Lho Purwantara. lho lahire kula ngesor waduk Wonogiri. Lek kepiye? Lho, omongane ngono. mboten kula wis suwe ten Solo Pak. Dadi wis ora nganggo kepiye barang gene horok gage mboten ngoten niku. Oh, mergo di apa jenenge digeser. Ya ampun suwe. Ditundung maratuwa terus pindah. Lahir kula wonten Wonogiri. Gedene Terus kula omah-omah duwe bojo enten Palur. Oh, 20 tahun anak-anak telu. eh Sakniki kula pindah malih mulih wonten Wonogiri. sebabe
Dadi riyen lak kula enten Wonogiri, Pak. Heeh. Terus ten Palur 20 tahun. 20 tahun. Kula diceluk Gareng Palur utawa Gareng Sangkuriang jaman dhisik, Pak. Zaman dingek. Lah sakniki bali ten Wonogiri. Sebabe. Kula lak kelahiran Wonogiri, Pak. Dadi Kok mulek kae lho. Mbok ngomong sakniki bojo kula Wonogiri ngono. kene ya wis pirsa kok ya dadak arep babar wirang. Mboten babar wirang. Kula niki kan ujug kabule pernikahan pengalamanane sampeyan sing nikah makaping-kaping kok makaping-kaping. Maksudnya pengalaman sampeyan sing sampun pernah nikah niku paring pitutur. Paring tutur-tutur dateng Mas Dian lan Mbak Vina. Nggih. Kula nek badhe nuturi niku mboten. Sebabe. Saiki meluruskan nek kula ki rabi ora ping pirang-pirang, Pak. Nggih. Pisan tok. Oh ngoten. Nggih, pisan tinggal minggat terus rabi melih pisan niki, ngoten lho Pak maksude. Alah. Kula mboten kok badhe nuturi, Pak. Nggih. Mergo kula yakin piyai sakniki, lare sakniki menika pengalamanipun sekolahipun langkung inggil tinimbang kula. Lah mantene wedok lulusan ITS. Lah, mula. Institut Teknologi Surabaya. 10 November. Lho, mongko kula lulusan PSK. PSK ya apa? Pedagang sayur keliling. Jadi kula mboten badhe nuturi, Pak, namung ndongakaken kemawon. Dongake napa? Muga-muga temanten sarimbit anggenipun bebrayan langgeng lestari katresnane, Amin. langgeng lestari bebrayane, Amin. ayo mayem tentrem uripe, pinaringan keselamatan donya lan akhirate. Amin. Lho, donga ki nek nggawa perbawa, Pak. Pripun? Lampuhe langsung redup lho, Pak, ngeten iki. Sing main lampu iki ora ajeg. Balekke kaya mau padang lho. Muga-muga ndang pinaringan putra lan putri sing soleh lan solehah. Amin. Amin. Amin, Ibu Mujiatin. Puji. Mujiatin. Lah nggih Ibu Muji kagungan kanca Puji ngoten. Heeh. Ibu Ingkang kapilih dados anggota dewan malih. Inggih, mugi-mugi pinaringan dirga yuswa awet gagah, awet sehat, awet momong anak putu, awet momong masyarakat ditresnani sak pepadaning urip. Amin. Rezekine kathah melimpah berkah lan barokah sak dun sak turun slamet donya akhirat. Nggih. Amin. Dongane siji mlih, Pak. Napa? Muga-muga ijabah, Pak. Apa? Ya Allah, nyuwun kopi ya Allah. Bareng kowe muni nyuwun kopi terus kelingan dawuhe Pak Eko sore mau. Dawuh napa Pak Eko? Pak Dalang pun nate ngopi kopi cokot. Kopi- Pripun niku Pak Eko? kopi Niku cokot. gula Jawa dicokot nembe. Dadi ngombene rada repot. Dereng. Aku muni dereng nganti sak prene urung digaweke. Lali Pak Eko, lali wong Guyon, tamune. Pak, guyon. Tamune kathah mestine. Kula lali. wong mlebet ing dalem Pak Eko bayuh pendopone cagake pirang-pirang. Nggih. Kuwi lagi cagake urung pringgitane wis kaya dalem kadipaten. Terus tak takoni sejare kok jenengan ndamel kaya ngene lha kula niku tukang gambar, kula niku sing diarani artisek niku kula. Arsitek. Tukang gambar bawan apa? Arsitek. Arsitek. Arsitek, senes artistek. Kula niku arsitek nggih pemborong. Arsitek. Tek. Arsitek. Artisek. Ar. Ti. Ar. Si. Tek. Artisek. Arsitek. Nah. Kula niku pemborong, Pak Eko iki pemborong luar biasa. Kula jaman kula kok pengen gawe ngeten iki mergo kula niku sowan teng kabupaten niku mesti antri terus jaman biyen. Nggih. Gregeten kula gawe omah kaya omahe bupati. Ngono ukir-ukirane, Pak. Cagak Iya. siji mawon kula nggambles setahun rong karani iso. Omahmu ya ukir-ukiran kabeh kok. Nika pangan rayap, Pak. Oh, kae pangan raya. Teko usuk reng nika pangan rayap mung tak plitur ngoten lho, Pak nika. Ning cagake ora kalah akeh ring. Omahe Pak Eko isih akeh cagak omahmu. Ngene Pak Eko kula hitung 20 cagake. Omahmu kae ono 35 ya kowe. Nggih, wingi Hebat, kena hebat. lindung pun ndeyek ngoten kula tambahi ngoten. Oh, nek ndeyeng cagake. Makasih. Sama-sama. Nggih. Sesuk nek ana lindu wis ora ndeyeng. Mboten. Omahmu sujud. Ambruk ngarep. Lah cagake gur kiwa tengen ngarep ora kok. Ora nek linduk, Pak. Ora ya wis. Ora nek linduk. Kan kula omahe tak cor sakniki kok. Amin. Tak cor. Wah, core gedhe Pak dirangkul ngoten cagake ora iso, Pak. Rangkul wong telu ora iso. Dhuwur cor. Wah, hebat. Sugih kowe. Wah, kula. Omahmu dhuwur cor, cagake cor. Cah mampu. Nah, cah kene kok padake cah kono. Kuwi sing gambar sapa? Sing gambar omahmu. Wong ngesor dalan tol niku lho omah kula, Pak. Walah kere. Lah kula- Kere pamer. Ora masalah.
Sing penting lah umuk di depan, miskin pikir di belakang ngoten. Bener. Lah nggih. Sing penting ati seneng. Ati seneng slogane kere gede bali nggih ngeten iki, Pak. Kunci kesehatan itu adalah ati seneng. Ati seneng, siji ati seneng, imun tubuh tercukupi utawa terjaga. Yang ketiga, selalu rajin minum jamu tetes herbal Biomorina. Kok malah promo? Melu apa? Oh. Malah. Nggih. Pokoke nek ati senengi peredaran darah lancar. Lancar. Kesuksesan kesehatan itu peredaran. Pak Bupati sing paling dawuh, Pak Giri. Pak Giri. Pokoknya Pak Dalang dijogo kesehatan sing penting peredaran darah lancar. Lancar. Nek peredaran darah lancar, kalis saka leloro. Carane peredaran darah lancar, ati seneng. Ati seneng. Tidak banyak pikiran. Tidak banyak pikiran. Iya. Happy enjoy. Happy. Wah, iso basa Inggris. Lho aku lulusan kok ya, Pak. Lulusan Inggris. PSK niku wau lho, Pak. Oh, alah. Wis ngomong karo kowe kok angel kabeh. Ya angel rasa digarap. Iki mono ora PR cah sekolah. Ngomong kok, oh pancen bareng terlalu repot tenan omongan. Repot titip. Iki ora becek kok titip-titip. Lah nek repot titip. Ruwet bocah ruwete ra karan iki kaya kuwi. Ruwet diobong. Ngobong karo kowe sisan kuwi. Bakune seneng ya Mas Dareng. Nggih leres. Kok iso diarani tralala? Tralala niku anu Pak, selalu riang gembira hatinya kados ngendikane Pak Sigit bagi tembunge tralala. Weh. Nah, lanang niku tralala. Nggih. Nek wedok trilili. Oh iya. Sirotol mustaqim nika ya lanang. Kowe kok sirotol mustaqim lanang Mas? Lah mustaqim ki lanang apa wedok? Lanang. Lah nggih, sirotol ki lanang apa wedok? Ambo. Lanang. Kok iso lanang? Nek wedok sirot. Oh, kuwi to Mas teh. Lanang. Ya. Ape? Iso suwe pirang-pirang abad ora ketemu karo kuwi ya. Nggih pun Ketemu terakhir tahun 1713. sebelum Masehi, Pak. Ngantek pun lumuten ngeten kok, Pak. Nggih. Bintang tamu kathah sanget. Kathah sanget bertabur bintang wonten Mbak Niken Salindri kalian mbok-mbokane. Kok mbok-mbokane? Mboke Niken, mbok-mbokane sapi niku lak ya Lucy Brahman niku. Oh, Mbak Lucy. Wah, Pak, mobil telu irit-iritan mau dandane teng ngene Mbak Lucy. Ngarep dhewe niku mobile si niki blokok moncrot niki sapa iki? Lucy Pajero. Wah, imbane kaya tentara karo polisi ngawal, mburine artis Mbak Niken Salindri. Mburine kula Pak mobil snack kalih catering, Pak ngene. Kok iso mobil snack karo catering? Lah, Ceri Bagong tahun 89 niku lho, Pak. Ceri teko aku ini, Niken. Lucy, bareng teko kula, malinge. Ya apik kuwi perlu disyukuri. Disyukuri, Pak. Ning lak ora maling bodo donya ning penting maling atine para penggemar-penggemar. Amin. Wonten Mbak Niken, wonten Mbak Lucy. Nggih, coba Mbak Niken Salindri. Nggih, niki sing diantu-antu, Pak niki. Niken Salindri. Dia diaturi jumeneng, heeh, miki pen. Aja ninggal aku trimo gonceng. Wiwit budal kanthi bebarengan arep permulane. Nduk Niken Salindri. Malam Om Iket. Pripun sehat ya, Duk nggih? Alhamdulillah pangestune kula sehat. Jaga kesehatane. Nggih. Piye? Cita-citamu isih pengen dadi dokter kecantikan ora? Sudah tidak, sudah beda lagi. Oh. Cilikane reng nek ditakoni cita-citamu apa kan? Kula pengen dadi dokter kecantikan, Om. Nek nyatane malah dados penyanyi kondang kalungko. Cita-citane kadang tidak mentok sama profesi yang sebenarnya kok, Pak.
Cita-citane arep dadi dokter kecantikan, ning nyatane dadi penyanyi malah luwih kondang. Saniki kelas pinten, Nduk? Saniki sampun kelas 1 SMA. Wih, SMA. Suwo pete biyen sih. SMA kaya SD saya SMA. nggih. Oh nggih dangu mboten mangke nggih Om. Ya suwe ra ketemu sawetara. Terakhir SMP kelas 3. Oh. Tahun kepungkur. Nggih, tahun nggih. kemarin. Sowan ana daleme Pak Eko ndalah Bu Mujiatin, Nduk. Nggih, niki acarane napa Om? Niki tasakuran Bu Mujiatin kapilih lagi menjadi anggota DPRD Kabupaten Ponorogo. Nggih. Lajeng tasakuran pernikahan putrine Mbak Vina kalian Mas Dia. Berarti niki acarane kalih. Loro. Sing setunggale tasyakuran, sing setunggale pernikahan. Nggih kagem Ibu Mujiatin, semoga panjang umure. Amin. Halo Bunda, sehat selalu. Amin. Terus diberi rezeki yang banyak dan buat kedua temanten namine Mas Dian lan Mbak Vina. Mas Dian, Nggih. Mbak Vina. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Moga-moga langgeng Amin. sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Wis sing penting kabeh donga liyane ku enggak penting, sing penting pangga sehat selalu. Ngono kuwi ndongake koyo niken sing penting sehat selalu. Sehat selalu. Heeh. Lah iya, tegese sehat ki ya ora mung sehat badane ning ya sehat pemikirane. Sehat tur waras. Lho, enten Akeh to, Pak? wong sing sehat ora waras turut dalan Sehat. ora kelamben. Tegese sehat jasmani ning ora waras secara psikologi. Kadang enek wong sing sehat awake tapi ndelala raine pating blonteng niku kan nggih mboten Ora sehat waras, pikire ora niku waras. kan mboten waras to Wong liyane pikire. iki do dandan ayu-ayu bagus-bagus kok. Nggih, nggih, kadang nggih ngoten niku kan namine sehat awake ning pikire butek ngoten lho. alias wong edan. Oh ngoten Ning nggih nggih. enek meneh sing mbah-mbahane wong edan ki ya enek meneh. Sapa? Titikane wong edan ki lak ngomongan dhewe, takon dhewe, disauri dhewe, mongko sewengi utuh. Lah kuwi mbah-mbahane dedengkote wong edan ya kuwi. Sik. Lah kok iso ngelokne edan ki lho. Sik. Wong edan iki ciri khase apa? Takon dhewe, dhewe. sauri dhewe, omongan dhewe. Kuwi aku e. Dalang ya kaya ngono. Omong dhewe diwangsuci. Wong edan kuwi ciri khase, titikane ora kuwi. Pripun? Nek ditakoni apa-apa wangsulane ora. Oh. Aku ki lho ngono tenan iki sore mau takon alamat ning pojokan kono Nggih, ki. nggih. Daleme Pak Eko kalih Bu Mujiatin ku pundi, Pak? Ngono. Dijawab, Ora. ora. Niki mengke enten wayangan lho. Ora. Ngono. Baru terus dikandani Mas Dalang ngadoh niku wong edan. Ditakoni apa ternyata ora. Kowe mau ning dalem Pak Eko mangan gado-gado ora? Ora. Terus mangan bakso ora? Ora. Lho. Jebule ning kene nduk niken kandhani Walah, wis lorengan berarti putih. Jenengan mau tanglet griyane nganu enten sing jawab ora ngoten niku. Wong edan, anggere ditakoni apa kuwi wangsulane ora. Wo, berarti emang kelainan tipe ora, Pak. Oh iya, oh. Ngen kula mriko iki enek wong edan ning wis mari, Pak. Kula tekoni, iki apa? Aqua. Oh, berarti wis mari. Iki apa? Iki sosis. Oh, berarti wis mari. Lho, nek ngeten iki napa, Pak? Roti. Oh, berarti nggih pun mari, Pak Sikit pun mari berarti. Kan biyen ki jenenge ya roti. Lah nggih berarti pun mari wis ngerti nek ki roti berarti pun mari. Asem maneh. Sesama wong edan golek pangan kok dadak ya. Ya sing waras ngalah. Nggih. Nduk. Nah, iki nduk niken wis diantu-antu penonton jutaan penonton niki mboten ribuan niki, Pak. Nggih. Tumplek-blek. Tumplek-blek sing mriksani lumantar YouTube ugi pun kuatah sanget. Nggih. Mangga arep nembang apa nduk niken? Nggih wonten pamundutan apa niki, Om? Kata sanget untuk yang pertama bebas kagem Mbak Niken. Oh, ngoten. Nggih. Damel bawa napa mboten? Kagem bawa riyen Mbak Niken. Oh, nggih. cakep. Mangke nggih wonten request saking Mbah Manten tapi mangke kur mawon pepeling. Oh, saking Mbah Kati. Nggih, Mbah Manten. Oh, Mbah Kati nyuwun pepeling. Nggih. Ki saking Pak No Kulit, Petungrejo, Muntara Nadi, tanggane garing. Nggih nyuwun lamunan lestari Rintang Asmara. Oh, nggih, iki ben bebas nduk niken men pilih dhewe. Bawa ki nanti mengke tibane teng Sambung Wanci Dalu nggih. Oh, siap. Karya Mbah Sukron Suwanda. Nggih.
Nggih, saking kula Pak Budi 35 saking Gunung Putih Tempuran. Oh ya, iya oke kami kan. Kinanti. Sliramu rawa Artek kireng. Kutunggu. Ku nanti dirimu kembali. Wah iya. Wah, kaya baca puisi kae. Deklamasi. Wah wong kuno ngarani deklamasi. Wong kuno ngarani deklamasi. Pamane 17 Agustus niku mesti metu nggen kula ngoten niku. Iya. Terus ge. jambe Ayo reng. Jangan membuat sedih sehingga menangis. Ngis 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 ngis. Ngis ngis ngis. Ngendi? Tangis kang Kusuk. Kok kusuk tok? Kok kusuke? Nangis nganti kebak donga, donga nganti nangis ki lak kusuk tok Pak niku. Berdoa dalam tangisanku. Lah ya berarti kusuk dongane niku. Donga nganti nangis ki kusuk. Perkara orang metu ora masalah. Iya, Kopine. Lah kuwi lho. Wis dicepake guren kuwi lho. Deh, Iki lho kopi. walah mboten wong kula namung guyon kok Mas ngono. Kanca-kanca cakran iret karo sampean ki open. Sayang jupuk. Walah Pak, Pak Igen Ora apa-apa, bebas. Guyon senengane kaya kanca kok ya apike kaya ngene. Lah iya. Nggih. Matur nuwun ya Mas. Nggih. Matur nuwun. Kopi Pak. Oh iya dijupuk. Sing maringi kanca-kanca cakrane ngerat Pak nggih. Matur Kuwi nuwun. panas. Nggih. Mulane kanca-kanca hehe ngelingke awat ati-ati reng kuwi panas alon-alon. Nggih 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 nggih. Diombe. Terima kasih ya Allah atas pemberianmu, sesungguhnya Allah maha pengasih lagi maha penyayang untuk umatnya. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Allah. Ya Allah, ternyata tidak panas dan kurang manis ya Allah. Itu berarti ora bersyukur. Entekno Lek. Ayo Ren, tak keren. Bapake Hasan Gento Tawangsari. Rupane meh padha. Diteruske Cahayu. Iki ngono pacarku lho. Oh, iya. Sio iki kok. Wis Wis direstui ya. Lho, kuwi nek aku main daerah Ponorogo mesti teko. Nggih. Tur Lah, gawake koper, munjake apa-apa sregepe ra karuan. Lah kok jenengan to, Pak? Pak kula teng pundi-pundi mawon ditutne kali niki. Karo Duren. Nggih. Ning Rembang nangisi Mbak Lucy. Kon ngeterke ning omahku, diterke karo Mbak Lucy ning Rembang. Kowe Luar biasa. Kowe iki duwe hubungan apa karo Lucy? Kanca plek. Oh akrab. Berarti wis plek banget plek ngono. Iya iya. Kanca. Nggone Mbak Lucy ora eplek-eplek nek ngomong sing apik. Maksudnya kanca akrab lho, Pak. Oh iya, Cahayu diteruske Cahayu.
hanyalah dirimu. Si terakhir ki apa ki? Artek kae. Apa lo kuwi? Sesuai, gak sesuai. Kang tak pilih yang ku pilih. Gampang mesti cetok. tak pilih dunya akhirat Ku pilih dunia akhirat. Ora sago at ngono kuwi. Sesuai cengkoke, Pak. Oh iya. Nang ndi at? Ya Allah, ya Elok suarane kok nek tak rungokke karo suarane bojone Gareng kok bungi langit. Bojone Gareng ya penyanyi campursari. Oh, mila to, Pak. Nggih nek kon nyanyi Allah malah ngoten nak bojo kula. Apa-apa kok blero, heeh. Aja nek kok nembang kentut kae blero. Nggih glegeken mawon pales kok, Pak. Iya. Isih urip bojomu. Pangestunipun kula pateni urip melih, Pak. Iya. Karya Mbah Sukron Suwondo Blitar lagune Sambung Wanci Dalu. Heeh. Yuk. Buka saking vokal, Nduk, ya. Nggih. Sing ketipa ngapuramu kangas papujan hatiku sambungku mawon dalu rupita saremu kalawat
biasa. Makasih Nduk Niken. Terima kasih Om Niken. Nggih. Kene coba Nduk Lucy, Mbak Lucy nganti Nduk Lucy. Arep bar Nduk Niken gitu. Nek mau Mbak Lucy tak undang Nduk gegeden. Gegeden, Pak, gegeden. Dicilikke, Pak. Kok dicilikke maksudnya apa nih sing dicilikke? Dicilikke dadi anu ora nduk ning ndi. Ndik. Swara suling Kumandang suarane. Penah utine. Nuwun sugeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu Kang Mas Katuran Pinara. Nggih, kala wau Kang Garwa sampun telepon kula. Kados Kabaripun mekaten. dalemipun setunggal jam saking mriki. Walah caket namung 10 menit kemawon wau Nduk Niken sampun wiwit sonten wonten mriku. Nggih, kula Kados mboten ngaten. matur. Katuran Pinara sedaya kanca-kanca. Nggih, sami sehat ya Mbak Lucy. Alhamdulillah kantuk pangestu panjenengan sami sehat sedaya. Semanten ugi panjenengan dos pundi, Kang? Pangestunipun Mbak Lucy sak kanca cakran ingkang sehat. Alhamdulillah. Panjenengan seniman kondang kang diantu-antu wonten mriki kalih Nduk Niken Salindri luar biasa sing rawuh dalu niki. Malam hari ini kebanggaan kanca-kanca YouTuber 50 channel lebih sowan malam hari ini. Bintang tamune jenengan Mbak Niken karo Gareng. Injih, ngaten nggih. Jogetmu kok beda, Rek? Mbak Lucy, Wonten dawuh. mboten ateges kula tumbak cucan mboten. Sampeyan pas ngadep mriki mau Gareng niki tung tak tung buk tung tak tung buk ngoten niku. Jadi kaya-kaya ngece, dikira bokong jenengan kaya bokong sapi dikene-kene iki. Dikira aku teronton. Dikira tonton. Bar jejer Mbak Niken bodine kaya midodari, jejer aku ngenyek. Nggih. Jawane ngono. Ayo ta. Modiar. Orang tau didoni sapi sampai melonyoh rupamu. Wong kaya iki ning Ponorogo. Nggih. Daleme Mas Eko karo Mbak Mujiati niki wis dulur wadon. Kontel kula niku urip teng Sragi niku nyun sewu. Nggih. Ngawula ten mriki wiwit sekolah. Oh, ngoten. Tanggi kareh Mas Eko niku padha sorone. Biyen soro niki. Lho lah sami kalih Mas Eko Mbak Mujiati niku wis pokoke kanca plek. Ini Pak Eko tuh perjuangannya luar biasa. Nggih. Sampai di titik ini tuh Pak Eko tuh luar biasa. Piyaine Segra, Piyak Semanak, Prasojo. Lah, makane Pak Eko sakniki ning dhuwur wis ora bakal lali karo sing ngisor-ngisor. Nggih. Piyai Loman, piyai ora iso. Lumo kula wau nggih. Lah bintang tamune Gareng pundi Mas Dalang tesih nganu tenggene Mbak Lucy. Nganu badhe kula paringi kenang-kenangan. Lah, kok ngendika ngoten to? Heeh. Alhamdulillah. Ngono ki. Kayu jati. Alhamdulillah. Dawane 2 meter. Mboten. Loro wis ana tulisane Gareng Tralala. Ngono kuwi. Loro. 20 persegi loro ana Gareng Tralala. Lah kok ya pinter men lho Pak Eko. Lah turane pendopo ketokane saka penampa niku. Ora sak panggone pisan lho. Lah kirangan panggone kan pilih dhewe. Kira-kira mau tampa ora, Reng? Angger sak kijinge sisan ra masalah. Sisan karo ane engko teko kono karek tak dol ngono. Wong ora ukuranku kok gaweke aku. Lah kok ono jenenge Gareng. Anu Gareng tanggoku kok. Ora pasti iki ukir-ukiran kaya boneka Gareng ngono ki lho. Oh, lah nggih. Kok terus marahi meden-medeni lho Pak Igit iki kok ya. Lah niki juragan kayu kok. Lho lah ya juragan kayu. Loro. Lah niku kan hadiah spesial, memang ku ya wis dipesen. Lek sampean ngersakne ya gak apa-apa lho. Pak Eko ki awean kok. Tapi aku ngono aku wis tak anggono nek kowe kesusu nggonen ra apa-apa, Nduk, ra apa-apa. Aku ikhlas ra masalah. Ora iso wis ana tatahane Gareng. Wis ora eneng kok mukane teluk tulisane kok nyapa. Ya engko ndure kayak tatahan meneh koncone, dadi koncone Gareng. Gak aku ora kesusu kok. KTP ku seumur hidup kok. Dadi rek ini Mas Eko kali Mbak Mujiati niku tunggal mbah mriki niki. Nah, iki kula mbah kula mriku. Ngoten. Niki Mas Sigit matur sembah nuwun, sampun ngibur masyarakat Sragi Ponorogo pada umumnya. Sakek senenge kalih Mas Sigit kalih Nduk Niken niki rombongan Ponorogo yang pojok timur sana, wilayah Pulung cedak gunung. Niki wau ningali numpak truk
Alhamdulillah. Dugi mriki Mbak Mujiati. Tanggane Mas Nanang HP nek bulung. Estu. Tepuk tangan kagem sedaya penonton ingkang rawuh. Matur sembah nuwun sedaya rawuhipun derek nyengkuyung dulur kula lanang Mas Eko kali Mbak Mujiati. Mugi-mugi sing diharap Budewan tansah guyub rukun. Sing abang, sing ijo, sing biru iku mbiyen, tapi sakniki nyawiji mbangun desa bersama-sama. Leres tepuk tangan untuk masyarakat semuanya. Tur panjenenganipun Pak Eko lek kagungan kersa ora baen-baen. Sinomane do kompak-kompak kabeh Sinoman Cakrawala Sragi. Cakrawala Sragi. Luar biasa tepuk tangan untuk Sinoman Cakrawala. Niku napane cakrane ngrat, Pak? Niku sing warise. Oh, sing warise. Jadi ketika kita bersyukur masih ada Sinoman Karang Taruna, karena ini merupakan simbol persatuan dan kesatuan pemuda dan pemudi di desa Sragi. Niku jelas anak-anak pemuda niku sami capek sekali karena Pak Eko kagungan kersa kat kapan niko. Jadi mungkin dikirimi lagu, mungkin nduk niken kan perform nyanyi malih. Spesial lagu ambiran spesial untuk konco-konco Karang Taruna. Cakrawala. Request Sinoman Cakrawala kalau mau Mbak Niken mau lestari. Oke, siap mungkin tapi lestari pun budal ten pasar niki. Pasar nggo tuku wedi ngebruki raimu. Diganti Lesmono. Bapak marah. Ora marah. Trah niki megelake kok. Megelake niki. Dipijat. Sampai mau pun suwateng kalih Pak Eko? Lho ya genah durung. Ndi Bu Mujiati ndi Budewane sing ndi ngono lho. Bu, sehat nggih, Bu? Kok ya ora enek sing mantuk to? Mantene ya ora pirsa sampe teko kene iki sing ngundang awakmu ado-ado iki kok kene mantene putrane Pak Eko ya ora ro. Mas manten, Mbak Manten. Mbak Elvina. Nggih, Mbak Vina. Lho. Sing ndi sapa? Sing ndi? Pokoke angger jempolku ki engko mandeg, berarti ya kono kuwi Ya panggone. coba. Mbak Vina. Geng dalu kalian garwanipun. Sugeng dalu Ibu. Mantuk kabeh, syukur ora bingung kowe. Nggih. Kowe ketemu. Durung lagi golek iki lho, Pak. Nggih. Beliaunya yang kepakai jilbab. Keng Nika lho. Ah, baju hitam kali garwa nika. Leres. Mantenipun nika. Ya, Decer kan piyayine ganteng, sing putri ya cantik ya Mas. Pasangan yang serasi. Kayak Pak Sikit itu ibunya cantik, hidungnya mancung, Pak Sikit juga imut-imut, pasangan yang serasi. Lah gareng. Awake cuwilik bojone gedhi sak tronton. Dope mati sisih. Kapan kaya aku no totok-totok rono to. Assalamualaikum ngono to. Niki napa Bu Gareng? Sinten niki? Badhe manggi Pak Gareng wonten mboten wonten gedhi rong aku. Kuwi ndek kapan Rono? Wingi seminggu wingi. Oh berarti wis mari. Kok wis mari piye? Wis ora ngene saiki ngene kok saiki ya. Amin. Nek bojone Gareng kok mlakune ngene iki. Lah nek ngene iki cethek geni rasa suwe-suwe no Mas. Lah piye? Ndodok ngono geni langsung murup bel ngene iki kaya. Ngene. Wangine gedhe men Mas. Mawos. Saderengipun Mbak Nike nyanyi malih, saderengipun manten kekalih jumeneng kalih kula. Kula tak ngaturne salam khususipun dumateng sederek kula sedaya teng mriki niku sederek kula sedaya. Wis nek tak anggap ngono mergo wis tau manggon ning kene. Kula pujekne sedaya sing rawuh dalu niki mugi panjang yuswanipun. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Diparingi kesehatan sedaya mawon. Amin. Alhamdulillah, matur sembah nuwun. Amin. Sing dereng pikantuk jodoh monggo-monggo mugi enggal pikantuk jodoh. Amin. Sing duda-duda ndang rabi entuk rondo. Sing jaga-jaga ndang rabi entuk prawan, nggih. Lah sing loro iki aku sing jibet. Anakku loro iki. Sing ndi? Klambi abang karo aku. Tak pengen ngusul lho kuwi. Kuwi anakku karo Gareng iki dadine kuwi. Nggih Pak, sira ora niat gawe karepe menggo tombo pegel kok Pak. Terus dadi niku kacuk karo kacik niku. Masa jenenge ngono? Lah jan karane iki si Paloyo karane kacik sing kae Bambang karane kacuk kok. Tapi ora tau tukaran. Mboten Pak, mboten. Ya mung ya? sok geseh Pak. Geseh, Kali iya. omah mburi sok geseh. Kok karo mangguri geseh? Lah kula duwe anak lanang jenenge Waloyo. Dikarani kacuk. Mburi kula niku Bu Prapti duwe anak wedok Susilowati paranepane menuk.
Oh, terus Kabar ke wingi tabrakan, Pak. Iya. tabrakan. Nek tabrakan sapa sing tabrakan? Kacuke gareng nabrak menuke Prapti ngono. Kek piye? Garekane kacuke ora apa-apa, menuke suwek. Menuk ki anake Prapti. Anak Susilowati. Susilowati. Iya. Kacuk anak kula. Oh iya. Kacuk ora apa-apa, menuke suwek, Pak. Oh iya. Sekilan. Bapake mudyar tak ngono. Mentu wala tak dulang gelungan aku kok dagelan sitok iki. Nggih niki. Kok iso ya kaya ngono kuwi? Tak kira Bu. Nggih. Nggih. Tronton. Iya terantan. Wong tau didoni sinden. Wong kon romantis lho karo aku nyapa. Nah, lah aku karo kowe romantis ki. Lah wong pomo mlaku ya wis pagu lho ngene iki. Coba mlaku. Nggih. Nah, tak takoni teh, badhe tindak pundi Mas Gareng? Ngawen ke jaran Pak iki. Gelem ora? Kok kaya Ngece. bagus-bagus dhewe lho ngoten niku lho Mas. Padahal Mbak Lucy itu orangnya cantik. Weh. Lah cobi nek Tiyang sak Ponorogo sampun pirsa bodi kula niku kados Niken Salindri. Bobot kula niku namung kawan dasa gangsal. Weh. 45. ping 3. Namung bandulipun 70. Lah dalah. Niki nyuwun apa Mas? Wonten pamundutan napa? Nggih, kathah sanget kula wau menika wonten ingkang nyuwun saking nganu nggih, Mbah Kati, Mbah Manten. Kula nyuwun pepeling nggih. Terus wonten kalih nyuwun podang kuning. Podang kuning, podang kuning. Podang kuning. Slindro songo. Saged. Ya mriki niku remenane podang kuning ditayuke. Oh nggih. Terus ditabuhi dibawani. Ya komplit no. Terus tabuhi sentere. Gajah-gajahan. Gajah-gajahan. Oh iya. Wis ora nggo gajah wis nang kene. Mulai ne. Tidak, Mama. Weh, kok kowe ngundang Mama? Pamrihmu apa? Gimah, parapane gimah. Oh. Gimah. Wong nyak-nyak kaya ngono ki rung tentu pinter-pinteran ora pinter dek karo aku. Lho, lah pinter no aku. Kok wong lanang ki tetep pinter ya Pak Sigit ya? Ya ora, aku tetep bolone Mbak Lucy. Iya. Pinter Mbak Lucy. Pinter wong wedok. Bisa dibuktikan antara cowok dan cewek. Pinter cewek. Contoh Ilmu apa saja bisa. Coba Lah. Mbak Lucy tak takoni Nggih. matematika. Nggih. 5 tambah 5. sedoso. Pinter cepet. Gampang. 2 tambah 2. 4. 100 tambah 100. 200. Pinter. Lah pertanyaan gampangan. Lah kowe tak takoni kok iso? Lah nek mau ngono ya iso, Pak. 3 kali 7 dibagi 2 kali 3 dibagi 4 dikali 7 bagi 5. Pak 24. Ah salah. Salah. Mbok alon-alon Pak mau gur 5 tambah 5 ngono. Wis Mbak Lucy sing angel. 1 juta tambah 1 juta, Mbak. Ya 2 juta. Wah, angel lho jutaan iki. Jutaan ya. Mang juta tambah mang juta, Mbak. Ya sedoso juta ta. Oh, lah kowe ora 1 jutaan, puluhan wae, puluhan wae. Iya. 7 dibagi 3 seprapat. Alah. Ngono kok ngaku sok alah. Mbak Lucy soal cerita. Ada penjual mangga. Siap. Mangga sekilo 5.000. Kalau kita beli 2 kilo berapa? Ya 10.000 toh. Pinter. Iya. Gareng. Siapa? Mangga sekilo 5.000. 5.000. Ya, siapa yang menjual mangga? Orang ngerti, 0 besar. Mbak Lucy tahu? Tahu? Ya tahu dong. 100 untuk Mbak Lucy. Mbak Lucy tahu kok. Yang jual mangga toh? Yu ngatemi. Oh, pinter wong wedok. Pinter wong Kok wedok. muni tahu ngono kok. Mbak Lucy, gunung yang terkenal di Jawa Timur? Lah Gunung Semeru toh? Gareng. Siapa? Berapa berat Gunung Semeru? Apa? 0 besar. Mbak Lucy tahu ya? Nggih. Wah, Mbok 100. nek ngono sampean ya mumet, Pak, ngene iki. Kok iso? Lucy gunung sing paling terberat ana tertinggi ana ing Jawa Timur, Semeru. Semeru. Pak Igit, pira bobote Gunung Semeru? Abot banget. Abot banget. Takoni Mbak Lucy abot banget. Gunung Semeru. Abot apa pendek? Abot. Lah wong iki kong kali kong kok nek pertanyaan iki sing fair, Pak. Contone. Oh. Terus Sing kalah gendong. Sudi. Udi piye wani ora? Wong wani hitungan jutaan kok gur gendongane ra gelem. Wani. Wani tenan. Modelmu Pingsut. anu napa ki anu maneh?
Lah apa modelmu ya kaya Apa? takir. Sirong. Ayo, lho yo, terus. Nah, Endi? ya menang kowe kok dijilimot jempol kabeh kok. Truk. Udah gelan ngayal kalan. Apa jedane? Ha, pitik walik sobo kebon. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Bener. Bener. Ayo gendang. Gendang ta? Sing menang dek gendang aku ta? Gendang. Pitik walik sobo kebon ya. Nanas. Nanas to, Pak. Heeh. Ora pitik golek pangan to, Pak. Ora. Gendang. Ora enak. Pangane sapa? Pangane sapa? Mapen. Iya, iya. Mapen. Wong sudah sumbar-sumbar ning Ponorogo kene iki dulurku kabeh. Iya, iya. Mutiar. Kok ora iso mlaku? Ternyata Gunung Semeru berat tenan. Dia. Ayo ora iso ngono lho. Kok dibedheki apa ya ora iso kok. Lah sego sekepel dirubung semut. Salak to ya. Kae lho mbok ya pinter ngerti salak. Opera- Cah Seragi pinter cah Ponorogo. Syukur ya. Sego sekepel dirubung semut iki Salak. ora sego mambu to, Pak niku. Ora. Mambu sapa? Gendong. Mutiar. Agak ora iso. Aku malah kaya Aku kaya sapi wis. Kowe ngerti iwak laut? iwak laut. Iwak kali, iwak laut ngerti? Nggih. Iwak apa sing buntute ning ngarep? Mutiar. Ayo. Nggih. Ayo, mutiar. Iwak teri, Ah iya salah. iwak Wow. paus, Wah iya. hiu, iwak Wow. Anjir. iwak laut sing buntute nang ngarep niku napa? Iwak mangan iwak. Dipangan iwak. Sep, buntute tetep ning ngarep. Oh, gendong Pak Sigit weh. Ora usah. Gendong. Iwak apa sing gampang mumet? Iwak kokian pikiran. Mikir apa? Iwak apa sing mumet? Ayo. Iwak sing Ah iya. Iwak Wah. sing- Wah. Ora ngerti? iwak sing mumet no. Iwak sing lara migren. Iwak kok lara migren iki lho. Lah bar nyokot iwakmu butute ning ngarep terus mumet sirahe migren. Wong kae ora migren malah bablas kok. Oh, ayo dibawani karo kowe ya, Rek. Nggih. Saged kula iwak apa saged, Pak? Ayo. Ayo. Nadia. Ngopo, Mbak? Nyapa kok langsung mundur? Tak kira aku arep bawa kok. Lah iya gentenan. Ora pinter kowe kok. Gak aku gak pinter wis disia. Oh balone dalange kok. Kok nyapa terah kancaku plek kok. Pokoke aku ro kowe wae wis ora masalah. Ya karo anakmu ya. Nadia wuju tembong peksi. Terus Monggo, kira. Kang Mas. Aku lho ta, Pak. Iya, iya. Agawe talining tresno. Lumayan. Saya, Pak. Awake dhewe dilem. Sae nggih. Sae. Sae malih nggih. Gareng sae napa sae? Gareng sae napa sae? Sae. Monggo keinggal diberangkatke. Keluargane rong lumpuk. Tindak Mekah Madinah. Amin. Tindak haji. Tindak wis suwe nggonku lalono. Jan suwanten kok endah kok gemecek. Sone sing apik ya. Nek sonku ora iso ngene iki. Lah son Piye piye? Wis suwe nggonku lalono. Ki lek son kene. Glamber. Aku tuku son ora iso muni ngene. Piye? Wir sur wir ngor kurner nor. Kuwi kaken eko. Gerir sir pordar. Nek umpama iki sambutan ngene iki yo gak kong koyo ngene iki. Nek kene iki tes 1 2. Oh. Sonku ora ngono kuwi. Piye? Ter sartur duar halur dir curbar barbaribur sar sirkar marar aridir wayar kurit bersar markir darar kirsir kir harder tor. Kuwi lek anggap aku tak buang sonmu.
Wah, kuwi nek nggo dangdutan apik neh. Apike piye? Piye? Om aku nyanyi. Masih terngiang di telingaku. Maksud tadi kaya ngono kuwi. Terus kayak son biasa kok ketanggapan. Pentelan duwe son. Tekan ndi mau? Teko sound system. Goleki si podang jenah. Saking juru kunci Klampis Ireng nyuwun pepeling lan pedang kuning ngaturaken kagem Bapak Eko sekalian Ibu Mujiatin sukses selalu. Nggih. Nano Ibu bungahing atiku nyanding bisa dadi tombo podang kuning buka saking keyboard ayo Mas Doyik ya. Ya. Gajah-gajah Hatiku tan sayang catra tak serani tanah pikat mulut tebe ayo yo cakra nengrak lagi
mati abang ilo masih man yen nganti liya tanya kan lemas leyang tak sawang menco neng abang gagam tangan tarik disaga kadomat sarami ngoceh dheweke golek pencoan ayo Merlin segae sing yakin mbak ajune cek padang kuning agawe pikir aku komeng sleret ireng tak sawang tambah manise kaya gajah tenan ibu bunga yen aku nyanding slirane ora gatel atiku kan iwang liyan ya si podang antut tetam di kapranan ora gatel batin kutang saya tegrak tak seranane tanpa katurut bebento luar biasa lek ora cakrang ringrat ora iso tabuhan jedoran barang Iya ngono kuwi. terus jogete jenengan lincah Apik. gajah tak pikir Kayak wong bintangan dolanan bintangan ngoten niku. menunjukkan bahwa Mbak Lucy itu sehat Re. Sehat. Karena Sehat olahraganya murah meriah ya kuwi lari-lari. lari-lari dan di Ponorogo ini ada kesenian gajah-gajahan Mas. Iya. Selain riok niku nggih wonten seniman gajah-gajahan sing numpaki wonten Mas. Oh. Gajah murep gajah-gajahan kuwi sing nyunggi wong. Sing ditumpaki wong cilik-cilik kopean ngono kuwi. Nggih. Di Ponorogo. Kuwi Nggih. gajah lanang wae to. Yo ora mesti lanang no. Wis mbok tiliki. Kok iso iki lho? Maksude gajah mbok tiliki nek kuwi lanang ngono. Sing nyunggi wong lanang. Rasa to wong itu. Telalene? Enak telalene. Sok ben sekali-kali nonton reok gajah-gajahan ngono kuwi ngene kene. Heeh. Nggih. Menika request terbanyak pepeling sebelum Mbak Niken pepeling rumiyin nggih. Nggih, monggo-monggo Oh, diatur. ngoten nggih. Pepeling wiwit Mbak Melani nganti Mbak Ima. Terus make berenam. Full Mbak Niken. Mangga Mbak berenam nggih Pak Igit. Nggih berenam. Pepeling ya coba buka kendang ya. Kunjuk juru kunci Klampe Sireng ugi menika request saking Bae Manten. Oh ngono. Nggih. Sembah nuwun saking Mbah Kati. Pepeling monggo aja. Bote bater kene. Subuh luhur lan asar. Salat sayang ngadoke tindak muncar. Magrib lan isa jangkep
keping Ayo kene kita bersama sunai Kosokoso iku perintah agama Ngelikono ning benama sedela Sabaran tawaka Asa sing kuasa Yen kepengin besok munggah subuh luhur lan asar Salat sayang dikatoke tindak umpan magrib lan isak jangkeping Prayoga kita bersalat sunai Kosokoso iku perintah agama Ngelikono ning benama sedela Sabaran tawaka Rasa sing kuasa Yen kepengin besok munggah swarga Makasih. Gentinduk niken. Ya reng ya. Nggih nanjake genduk. Heeh. Penggemar sementen kathahe. Wah, niken salindir saiki ning ndi ana niken? YouTube niken, TikTok niken. TikTok niken. Wah, kuwi ning ndi yo Mbak Lucy. YouTube Lucy Brahman, TikTok Lucy Brahman, Bigo Live Lucy Brahman. Yo ora. Ora. Terus Lucy Brahman yo ngendi-endi nyiarke kok, Pak. Aku bigo lho lek aku bligo. YouTube nyiarke Lucy. Lucy. TikTok nyiarke Lucy. Masjid nyiarke Lucy. Lho, ora sembro. Awakmu Nyiarke mengke bintang tamune Mbak Lucy. Ngoten niku. Coba nduk niken. Mbak Niken, Panas-panas mlaku ora gawa payung sanggale diseret dramaane mlentung Surabaya keker ning Madiun Madiun permintaan terbanyak Lestari lho. Oke. Wah, iya pancen yo tren tenan menika ingkang ngripta sinten niku Lestari. Lestari nek mboten klentu sinten nggih Mas Wahyu napa pripun? Oh nggih. Oh, bukan. Heeh. Iya. Mas Weda. Berdua gitu ya. Nek lagu apa ya? Ayo sing kuwi engko Mbak Niken yo ben nyanyi laguku. Nggih, sakarepmu. Oh ya sakarepmu. Iki Lestari, Oh, Lestari. jin. Apa? Pak Igit niki wau dawuh saking Ibu Pak Mas Manten kali Mbak Manten pas lagu Lestari dipun suwun tindak panggung. Cocok. Nyumbang ngapunten kesupen. Mas Manten, Mbak Manten, Pak Eko sekalian Sibu, Bu Mujiati. Oh, Nggih no. sekalian. Nggih, nggih. Berarti sisan digenahke teng mriki. Iki Pak Eko arep maju sisan gawoke kayu jati sing ana tulisanmu gareng lho. Koncone gareng. Oh, kancane gareng ya. Pak Eko, Ibu, Mas Manten, Mbak Manten, monggo Turuk, katuran tindak panggung. Monggo. Bu Mujatin Pak Eko.
Mbak Vina tua Monggo Mas Manten, Mbak Manten, Pak Eko kalian Ibu. keluarga besar. Nggih, keluarga bahagia. Nggih. Pak Eko, Ibu, Mas Manten kali Mbak Manten sampun tindak. Jumeneng wonten panggung menika Pak Eko. Pak Eko Agus Supriyadi adalah Ibu Mujiatin, adalah putra Mbak Elvina Widyasari lan Mas Dian Nur Cahyan. Leres. Dasare yo lulus ITS. Saderengipun anu Dek Niken nembang mbok naik wonten pangandikan saking Ibu napa Bapak. Oh, lha iki mbok ngatek jare keluargamu kok ya ngatek sih. Ayo Mbak Lucy bareng kok timbang dicorek kok kakak lho kowe engko. Ndak dicorek kok kakak. Lah iya rentuk warisan kowe. Aku lek nyawang anu Mas Eko kalingan Pak Lekku sing anu kono, lor kono. Napa? Mulyono. Oh. Kancane plek ki padha rada ngono. Iya ngono kuwi. Piyayine yo. Kurus. Nggih. Apa iki kurusane kan Lah bagus. putune anu mbahku kata. Lah nggih, Pak, sehat selalu nggih Pak nggih. Baik bagus badike sae, bahan plek sae. Ngalem. Mas Eko hati-hati lho niki mantan copet pasar Legi. Ya ta. Mas nopo dadak ngene ngopo lho. Kula namung senengane. Lah gayane. Ngene iki jenenge manten nganeh-anehi ngene iki lho. Piyai turah sembarang lho apa lho duit 50.000 rene artine. Lah mulo kuwi nganeh-anehi biasane iki nek manten 100 kok iki mung 50 kan nganeh. Kowe iki ora bersyukur wis Bersyukur dimene Pak. kok. Bersyukur Pak Igit, bersyukur Pak Igit. Kuwi dikai biru, engko nek tekan omah diimbu kei karbit engko dadi abang. Oh, dadi dadak tukone karbit sik. Sesuk dadi Wis tak 100. dongake dadi amal kebaikane Mas Manten, lancar rezekine, dicatet karo malaikate, sok ben ganjarane swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Mboten ngersake swarga, Pak, ngeten iki. Pak Sikit. Lambemu. Mulai ndongake kok malah Pun gempa lho Pak wingi, Pak. nggih monggo badhe paring. Monggo badhe pangandikan kali Ibu, monggo. Monggo. Dicedhaki Mas, cedhaki Mas. Ya, digandeng, tangannya digandeng. Mantenan nyari tangannya digandeng. Nah, engko nek turu dipuk-puk ben angler maem didulang, engko nek ngentut diadai plastik ngono kuwi. Ngetokke akrab ngene. Monggo. Pangandikan. Dalem Mas. Oh, ngersake Cundamani. Oh, ngaten. Nduk niken Cundamani sik ya apa Lestari sik? Lestari rumiyin permintaan. Monggo, Lestari manut. riyin nggih. Cundamani. Lestari riyin, hukume Kanca-kanca ben rembukan Cundamani. Nggih, nggih. Nggih. menawi Mbak Manten ngersake napa? Oh, manut. Lestari rumiyin nggih. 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 Engko Cundamani ben dinut. Siap, Dinut siap. iki dhisik nulis notasi sik. Sik, pun. Manut. Monggo Mbak Niken. Nggih.
Lestari nggih Mbak Niken nggih? Nggih, Om. Oh, nggih. Coba kaya ngapa? Lestari bersama Niken Salindri dan Cakraningrat Rembang. Dados. Lestari Niken Salindri. Iki kurang afdol nek Mas Manten ora duet Lintang Asmara karo Mbak Niken. Kok Lintang Asmara mau nyuwune Cundamani ya. Lintang Asmara mau gitu. Oh diganti Lintang Asmara. Lintang Asmara. Wow. Diganti Lintang Asmara. Iki mau Masnya asine ameh nyanyi lho. Lho lah ya iki. Tapi isin. Lah bar iki kan ora isin. Lestari. Tapi son iki engko ora isin kok nduk sing Lintang Asmara. Soale jatahe cowok dhewe, cewek dhewe. Wonten jatahipun piyambak. Heeh. Aduh. Monggo obros sing brosingke Mbak Manten. Nggih, Bapak Ibu sekeca rumiyin wonten mriki nggih ndongake mantenipun rumiyin nggih. Pak Eko niku anu saya pun mulai kolom ben-ben niko. Lah, Open kesel. Oh alah jin sampun. Menawi jin mboten Tamu irene to. Kiai iki lek turah duwite. Nanggap awake dhewe jeneng ngene. Ah ora marem nanggap niken pisan tambahin. Oh ngono. Nggih. Napa lho Pak alah nggih. Nggih. Alah
nggih. Nggih, pun. Nggih, wong sugih kaya jek nyimpen duit 5.000-an barang nggih. Rupa ya nggawa rega. Lah engko lek Mbak Niken kan beda sawirane biru apa abang ngono. Lek awakmu 10.000 ya ora apa-apa to. Iya, ya Nduk. Ya, kowe sing biru-biru. Wis engko tak wenteri. Reng. Apa? Lho, ya lek lo masak gebok. Sik dirungne siji-siji. Oh, lah berarti Loro-loro sindene. Sindane buh jan kaya ngono. Panas iki. Nyapa? Ya wis kuwi jatahmu ya wis 20.000 kuwi. Iya, ora masalah. Iki sesuk iso dadi 2 juta kok. Mas Sigit, mbok menawi rezeki jenengan mriki niku sedaya bos sedaya. Bos ayam wonten, bos kayu wonten. Mugi-mugi mengke lek ngersakne Mas Sigit sak kanca saged nimbali. Teng Rembang saged, nggene Mbak Lucy Brahman nggih saged. Lewat Lucy Brahman manajemen. LBM. Nggih, niki tak kentone salamku ning Mbak Utami niki bos ayam, Mas. Nah, gane mbiyen sinukokne pangsit aku lek ora ndek dhuwit gane menehi. Engko dot kas wayangan Pak Bibit. Siap. Oh nggih, siap-siap Mas Eko. Nggih. Aku ra salaman iki. Aku sakjane enggak wis gak hapus. Karo jenengan kok aku sungkan aku. Bapak kali Ibu salaman mawon ragate iki. Gak usah. Aku ngene lho tak omong iki ora tak tampa ya tak tampa ke isin ngono ya. Lek ora tak tampai Mas kok luwih sugih sok aku. Akhirnya tak tampa. Lah ya akhire ditampa wong ya. Sesuk wayah pajek kok ya. Pun Mas, pun matur nuwun. Duit kok gepokan kok. Ya Allah. Nyapa aku isin ngene iki nyapa to aku kok diwahi barang ya Allah. Isin aku. Dilebokke ndi? Ya Allah, aku isin aku wis tak ya Allah wisin aku. Ya Allah kok ditutupne ya Allah. Masalah Pak Eko ngene iki lho gak seneng aku. Ya Allah Pak Eko. Mbok kotak amale iki Pak Eko. Ora napa lho Bu nggih. Sehat selalu, lancar rezekinya, awet ngomong anak putu terima kasih Mas Eko, mugi sehat panjang yuswa. Denganipun, nggih. Sampun. Nggih, mboten wonten ingkang lali. Sampun, nggih. Kowe iki eneng kae. Maksudnya mbok nek tas enten pangandikan ngoten lho Pak Igi. Oh. Nggih, moderaken. Nggih, atur alon-alon. Nyapa? Alon-alon. Sandale Pak Eko keri. Ora kleru sepatuku kok. Ben. Tidak parini anak kowe Iki ya Mas Dian Iya. Dian Nur Cahyanto. Oh iya. Menika duet Lintang Asmara. Coba sekalian karo Mbak Niken bareng nggih. Ora masalah. Cuman sebentar pinjem dienggo nyanyi gitu. Ya wis ben Mbak ya ora cemburu sampean nek jejer Wis ngene, nek Mas Manten duet karo Mbak Niken, sini sama Pak D. Wedi ngerti dapurmu. Tak ceritani nabi-nabi sini. Gila ngerti kowe. Lintang Asmara. Coba Lintang Asmara karya Mas Wida Urung Kelaten. Duet Mbak Niken Mas Dian Nur Cahyanto. Dados. Niken Sarindri. Semangat Cahayu. Segoro rasaku rabakar serno Senadyan nyoba ngancak saka raka wis tresna ra bisa dipisahno yen wis tresno ra bisa dipisahno. Hebat Mas Manten Pak Ige. Tepuk tangan untuk Mas Dian. Ternyata wah swantene sae tur apal lagu. Aku malah mesake sing wedok. Lek kok nyuting. Kok nyuting tok. Nyuting. Tapi pertanyaanku karo Mas Manten, sampean kok lagu iki apal tur nyanyine apik. Biasane karaoke-ne ning endi, Mas? Maksudnya latihane. Oh, etan kono. Nah, iya iki. Ning dalem iki duwe studionya Pak, ada studionya.
Oh, studione teng mriku. Oh, Sing belajar beli Iya. Wah, luar biasa. Matur nuwun nggih Mas Dian. Wah, hebat. Malam hari ini di channel berapa 50 channel lebih? 50 lebih. 59,5 channel lah. Oh, klebu channel Kejaba Sikit channel Lucy Brahman official uga Mas Andika Multimedia Jakarta. Siap. Nggih. Mas pundi? Tas enten Mbak Niken jenengan ngersake lagu napa Mas? Mbok menawa lagu kenangan dulu saat pacaran. Oh, lagu lawas. Nggih, umpama pacarane iki ning kebon ya lagune Jambu Alas. Oh. Umpama pacarane ning kuburan ya lagune Kijing Miring. Napa? Bocah saiki kok Tak kira nek lihat kebunku. Saiki lagu napa mengke ganti Mboten tempat. enten, iki manut mawon. Oh, sampun. Lagu si anu. Kersane Mbak Lucy nggih. Nggih, kersane Mbak Lucy kali Mbak Niken. Nggih mengucapkan mawon selamat menikmati hiburan dari keluarga kami. Siap. Nggih dijaga keamanan dan kenyamanannya. Amin. Demikian juga saya mewakili Nggih. selamat menempuh hidup Oh, baru. nggih, terima kasih. Bahagia sejahtera, selamat kikuk. Matur nuwun Mbak Nggih, Vina dan Mas Dian. Nggih. Jenengan sing pundi? Dintekke sisan wae. Ya, Sedekah seperti- sing ikhlas pun monggo. Oh, nggih. Pun. Kareng lek ora ngono mripate langsung biru. Tekna ya kepiye meneh kahat walah sugih tenan iki. Lah Mas Dian iki pemborong kontraktor. Kelewatan Kondang. tok. Ketoke ngene ning bablas kok piye. Ora pagah dipikir. Iya, oke. Iya, nggih. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Amin. Muga. Yagane ya usul. Nah, masalah nggih. Nggih. Matur suwun Mas Dian. Wah, jan ya. Lagi lali. Rasah ra apa-apa. Mboten. Rasa iki nek anu kanca-kanca nggih Mboten sah. ngendang. Mboten sah, Mas. Salah, Mas. Malah jerone ram. Nggih. Matur nuwun. Ben dikelumpuki kanca-kanca yoga sing dikek yoga jatah yoga. Ha iya ben dienggo nyelengi tuku apa kuwi tas. Kaos kaki. Tas cilik ngono kuwi. Cilik tok, nggih ada tisu. Ya ora. Dadi tase men seragam ora teng blesur. Wah, anggere tisu teng kok ngarep bayu. Tas tok. Ha iya. Nggih Mbak Lucy kali Mbak Niken nggih jana. Malam hari ini luar biasa meriah sekali menika disimak kanca-kanca sedaya. Pak Purwoko Juragan Koperasi Pangestu nggih Mas Febri Teater Lingkar, Pak Boymin Batu Retno yang Legaten Jakarta. Salam Mas Gareng. Pak Boymin. Nggih, sama Monogiri. Iya. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Kurwil Yogyakarta. Nyimak Pak Budi Kuntoro, Mas Ari Beling ya, komplit. Coba iki tetembangan. Iya, akeh lagune. Menika ugi wonten lamunan. Oh nggih, saking Mbah No Kulit. Oh, Pitunrejo Kuntoro Mbah Nadi. Kulit iki biasane senengane kudu mau malih lamunan ketemu Mbak Niken. Gaul. Kemajuan. Ibu-ibu wong nyuwun selendang biru pun monggo dipilih piyambak. Selendang biru juga masuk. Nggih, lamunan nggih Mbak Niken. Oke, wis. Nggih, menika kanca-kanca CFC nggih selendang biru, kanca-kanca YouTubers sedaya kala mau nggih. Selendang biru. Kersane Adil dilayani sedaya mawon lho. Lho. Oh, Ini iki lho adikku wedok ngene iki. Cah Ning loman kene iki ngene. ning kene sitok, engko sok nanggap neh ngono lho Mas. Iya wis to. Kumang dirasani Pak Eko. Aku ndak Ya, Pak. marem ya nanggap Niken pisan nih ngono. Makane sok ben Nanggap tak meneh. sikit wayangan neh. Nggih gareng ya sesuk ditimbali. Matur nuwun. Timbali sapa? Sing kuwasa. Sing kuwasa nanggap ya, Pak. Sing kuwasa nanggap bener. Kowe kok pinter le nyem-nyemi atimu dhewe. Nanggap. Tak seneng-senengke dhewe Pak iki, Pak. Oh ya seneng aku ketemu kowe wah Janes. Selendang biru. Kowe iso lagune selendang biru ora reng? Selendang biru tetep ana janjimu. Iya terus. Kedepes mak aku nyawang selendang biru. Wis rasa. Wis Eskar lo Mas. sarjana karawitan. Sarjana karaoke Mas. Alah. Etan kono.
Lendang biru ya Cahayu. Ya. Mangga. Cakra ningrat nggo kanca-kanca Karang Taruna. Cakrawala. Cakrawala. Heeh. Dan nek Karang Tarunamu jenenge Cakrawangsa. Cakrawangsa. Heeh. Coba selendang biru Mbak Niken dan Mbak Lucy. Dadah. Sik Mbak Niken karo Mbak Lucy. Oh iya, nggone. Jadi nadyan to campur gamelan selendang biru. Wah, ketokle ambiar. Ketok ambiar modern. Milenial niki, Pak. Milenial. Milenial digarap kanthi gamelan sae. Request-e Mas Manten ku lagune sing ambiar-ambiar. Sik. Niki mengke nggih ambiar-ambiaran. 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 Wah, coba Mbak Ida, Mbak Putri, Mbak Indri, Mbak Lila, wong papat sih. Mbak Ida, iki bojo dokter. Kok roh? Oh, nggih. Dokter suntik sumur. Terus ki bojo pelayaran. Mohon izin Mas. Sampean bojo pengendang ya, Mbak? Napa Mbak Lucy sik karo Mbak Lucy? Mohon izin menika wonten wekasan saking Pak Eko bilih Bapak Agus Dwi kapurih jumeneng wonten panggung nyanyi kalih kanca-kanca sithik. Pak. Oh. Pak Dewan Bapak Agus Dwi. Oh iya monggo-monggo Pak Dwi. Menika Pak Dwi request saking Kang Hamengku Gati. Nah, monggo. Turuk. Monggo Pak Dwi, Bapak Dewan katuran tindak pepanggilan.
halimu kasih jalan. Ya kemauan Pak. Yakin. Wah Pak Duwi, monggo badhe ngersake nembang napa badhe duet kali sinten mungkin presiden kula sing papat sebagai penari latar. Lani kebon nggih. Penari jubit nggih dalu Pak. Nggih sugeng dalu Mas Sigit. Nggih, ya Pak. Kanca-kanca saking Cakrawala. Cakraningrat. Oh, Cakraningrat. Nggih. Mbak Lucy, Mbak Diken. Aku wis lungguh wateng tibake kesenggo. Nggih, kula boten saged nembang Mas Sigit. Naming tumpun nderek dedonga Nggih. dumateng Mbak Vina kalih Mas Dian. Mas Dian ugi Ibu Mujiatin. Mugi-mugi napa ingkang dados hajat niatipun diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Niki mengke kranten napa sampun wonten mbak-mbake menika. Sinden. Nggih. Kula titip tembang kangen. Oh, Tapi kangen. tembang kangen di solawat ngoten pripun? Masuk. Kangen. Solawat. Mboten napa nggih yang nembang kalih panjenengan napa? Mboten, kula tak nyuwun mawon. Oh, nah versine sing piye kuwi kok? Lek mboten nggih tembang kangen biasa mawon. Oh, nggih. Oh, nggih. Nino nira tembang kangen. Salatullah, salamullah. Masuk niku. Yo introne mung kuwi tok. Nggih. Yo tembang kangen nggih. Tembang kangen nggih Pak nggih. Nggih, tembang kangen mawon nggih. Oh, tembang kangen. Nggih. Oke, Nggih. siap. Wah, menika mumpung kali sesarengan Pak Diwan wakile rakyat. Ayo, kita nyawiji dadi siji karo rakyat. Coba tembang kangen Mas Rangga yo. Ayah wengi udan krimis rawe suwe banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tak empet agawe lara dadaku lewat tembang kangen uga bisa dadi tombo kangen iki nantang uyung ngrino wedi luar biasa sembah nuwun ta Pak matur nuwun nggih Matur nuwun. lega nggih
Nggih, nggih. Sampun cekap Pak Dwi. Sampun Oh, nggih. matur suwun. Mengke menawi enten wekdal setya tuhul menawi boten wonten nggih pun sekecak. Oh, Siap, taksih. nggih. Mangke ngantos subuh Pak mangke. Oh, nggih, matur. Sembah nuwun Pak Dwi. Matur sembah nun Pak Dwi. Coba, yuk Nduk niken salindri ya coba saya. Wah, wah nyawer saya. Wah, nggih. Oh, ngoten sih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Ken ngedumke, Pak. Oh, lah. Nggih. Muga-muga pas jatah muntek. Panitia amal zakat ngeten niki. Iya. Nggih. Rotosan. Alhamdulillah. Ketoke kok entek tenan pas jatahmu. Masyaallah. Ya ampun. Kok ya berarti arep munggah wis diitung karo Pak Dwi niki wae iso pas. Oh, iso pas ya. Iso ngeten niki. Amin. Mbak Niken salindri kene, Pak. Tetep Pak Niken. Ya, ben nembang lagu karyaku, Reng. Jeh, karya Pak Ikit. Sakarepmu. Nah, iki biyen laguku tahun 2012. Nggih, Iki sae niku. umure wis 12 tahun. Nggih, kula duwe rekamane niku. Masa? Nggih, kula nggih nada dering HP Pak niku. Weh. Leres. Pak terima kasih rawuhipun. Nggih, saking Oh nggih, Pak Trimo Untara Nadi. Nggih, tebih-tebih Untara Nadi. Nuwun. Pak Trimo sembah nuwun, Pak Kades nampan, Pak Teguh sembah nuwun. Heeh, kene ya. Nduk niki kan saya kelingan lagune Pak Sigit Tesih. Sakarepmu. Nggih. Biasane kan niku kula damel teng kene Mayangkara to. Mayangkara napa Mayangkara? Gus? Mayangkara. Oh iya, sok ben campur sarimu pentas ning omahe Pak Sigit ya. Nggih. MP3. Yo komplit yo Rek. Mayangkara. Oh, Mayangkara. Jaranane yo Mayangkara. Nggih, Mayangkara. Mayangkara original. Nggih. Ah, sakarepmu. Lagu karya Pak Ikit. Sakarepmu. Kuwi wong biyen wis sempat booming. Ayo. Ora Tasih tak booming kok saniki. isih booming ya, Nduk? Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kok anggere pentas dienggo terus. Oh, niku kabeh nggih, Pak. Rawitan nggih, campur sari, elektun mawon nggih. Oh iya iya, heeh. Nggih. Weh Pak Didi sembah nuwun. Coba sakarepmu made in Rembang. Dados. Tepuk tangan untuk Mbak Niken. Isih hafal laguku, Reng. Juga tepuk tangan untuk lagunya Pak Sigit. Wah, sae, Pak. Ini inspirasinya aku bar padu karo bojoku. Oh. Tresno kuwi semu, kowe aja nesu. Ngono kuwi. Lamun beda panemu, yen to nesu sakarepmu. Lamun beda panemu, yen to nesu sakarepmu. Aku njupuk sarung terus turun ning emperan. Terus sedelok kon Lah, pindah. ya jadi apa ya kuwi jenenge wong gawe lagu. Aku ditundung mah kok aku tetep. Kudu Wong apa lanang tetek kok. Oke, slogane kudu ngono, Pak. Kowe sok ben lagune Pak Sigit sing sayangku digarap nggo Mayangkara. Oh, nggih nggih, Pak. Siap. Makasih Mbak Dian. Iki Mbak Lucy ana request nganu apa Napa? gajah-gajah sing lagune cewek gaul. Oh. Oh, nyuwune pas goro-goro. Oke. Nggih, niki mengke. Gajahe metune kok gara-gara. Oh Mikit, Dalam? niki mengke kula namung sampai limbuhan mawon. Oh, nggih, siap. Nggih, amargi nggih benjing bacot teng Surabaya. Oh, nggih. Nggih. Kowe bacot apa ora, Reng? Kula bacot, Pak. Ning ndi? Turu. Sampun apa? Malih. Sampun. Oh nggih, matur sembah nuwun nggih Om, sehat selalu. Nang iki nggo tuku blangkon kok blangkon apa jenenge tas siro. Klumpukke. Engko ndak dieling-eling cateti nang kowe. Tak tambahi nggo tuku tisu, Mas. Tak tambahi. Tak tambahi nggo tumbas tisu. Oh, makasih. Tak pasrahke Mas Bari 750 tambah garing 100 850. Lalu saya dicatet, besok balik ke sak yuto. Oh iya. Makasih Mas Garing ku lagu-lagu religi sing ambyar pas kon
goro-goro. Ngaten Pak Igit, Pak Igit. Iya ya. Ki mau bar sak karepmu. Mit in Rembang no. Ayo. Cawe sesaji mundak nampa duka.